Aba. Piye kok pitik. Ngopo? Sampean ki melu pisan kok ngatur-ngatur. Ayo. Sapa? Sampean kuwi lho. Aku ora ngatur. Manut kuwi lho, manut iki lho. Ayo prakanca ngawerono Napa Ayo aku lho apa? Tukang iki jang yo waduh kowe iki ketwingi bodo patah dina ngajar aku wae kowe tekan sprene. Polkir pokoknya ngono. Sikat wae. Ayo prakanca ngaweruhono rukune Islam ya iku lima sadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji Kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat ing poso ana ing wulan Ramadan ping 5 gaji kaping 5 gaji lamun kuwasa ayo prakanca ngaweruhono rukune Islam ya iku lima syahadat loro rukun kasiji bisa sira kelawan ngaji ping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat napa Pak Go iya apa mau nang bris nih Megat Tresno ya ngono ya Ada berapa? kayak Pak Gu malah terapi ya Ora apa-apa Pak Gus sesuk mari le stroke. Napa to? Ayo ngerti nek cangkem banci lak kok ngene iki. Ngawur kok. Aku mah bingung ya. aku bingung piye Aku kira penyanyi Mbak iki lho. Mbak nyanyi Mbak wah Iso napa? Oh nonton ngono. Apa padha aku iya kok. Aku sumane ati doang bagus kang tahan tianti mung kamu apa juga gede bisa kawe tentreming atiku Kosek oh iya cangkeme sapa cangkem-cangkemmu dhewe lah kok juk nyeneni kok ngono kok gelake Mas Royan wis ketemu toh apal nek nada banci nada banci iki jane angel nek biasane jadi apal
Kosek. Gila. Aku senang Nganyelake pujiku ra ono rubeda Ya Irfani ronce kembang wangine mupir kumilang ojo siro menga-mengo miturut dawuhe pangeran. ya Irwani ronce kembang wangine mupir kumilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Monggo longgo ingkang seketa urip pira ning alam donya urip pira ora kena supaya Ya Irfani ronce kembang wangine mupir kumilang ojo siro menga-mengo miturut dawuhe pangeran. ya Irfani ronce kembang kembange mupir kumilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Monggo longgo ingkang seketa urip pira ning alam donya urip pira ora kena supaya. Piye to? Kepiye? Oh. Salah iki. Sing jenggot. Mafa'ilatun mafa'ilatun mafa'i Assalamun alayka ya minal anbiya ilaihi Mafa'ilatun mafa'i Assalamun alayka ya minal anbiya ilaihi Mafa'ilatun mafa'ilatun mafa'i Assalamun alayka ya minal anbiya ilaihi Mafa'ilatun mafa'i Bosa biya ilahi Mafa'ilatun mafa'ilatun mafa'i Assalamun alayka ya minal anbiya ilaihi Mafa'ilatun mafa'i Assalamun alayka ya minal anbiya ilaihi Mafa'ilatun mafa'ilatun mafa'i Assalamun alayka ya minal anbiya ilaihi Mafa'ilatun mafa'i Assalamun alayka ya minal anbiya ilaihi Mafa'ilatun mafa'i alayka ya minal anbiya ilaihi Oh, jalan badi iki. Kadoan mau. Mafa'ilatun mafa'ilatun mafa'i Assalamun alayka ya minal anbiya ilaihi Mafa'ilatun mafa'i
fa'ilatun mafa'il. Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafa'ilatun mafa'il. Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi. Oh iya iya. Oh iya. Iya. Oh mau karepe kurang kerah. Iya. Iya, ya mlaku wae. Asing nyanyi sapa kok? Piye? Ayo kok nyanyi piye? Oh nyanyi Jo, duet apa piye kok Jo? Apa aku apa Bali? Bali. Oh iya, ya kono Bali dhewe. Iya maksudnya ki iya, Mak. Iya. Peduli yen perang nuklir latihan lagi oke direwangi redang-redang jarene wis dudu apa duwe wong loro wong yen lagi kepingat ra peduli donya kiamat wong yen lagi ngenengi ra peduli lagi nadyan raduwe duit direwangi kredit jarene wis jodoh apa kudu wae irung bangir duwe sapa de irung bangir yo duweku lambe tipis duwe sapa de lambe tipis yo duwemu janggut nyati
setunggal bonang loro dos lendro selompret pelok jaran ye panong kramarake ngiken macan mangap megap bujang kanong kaliyan wis cot kangan reyok prasaja gawe kutira tawang mangu kutane gunung lawu kabakan pariwisata dina minggu muda-mudia sesonjo balik gampang ngombang-ngombang katakan kroco kan Solo, simuran mengkoke keri ing jaman mbok ya sing eling-eling bapak iku budaya wes, ayo, wela, solo, Ayo. Urung gulung aku urung arep leren wis kowe. kurang marem yo. ing sisih kidul tanah ana segara kang nyoto gedhe ombake gulung gumulung ora kendang sapa waya ora ana jalma kang nyoto ani sembrono kreta kang ana dadi titiyane pasuryan dewa ra ana tandinge katon sumunat uga nyengsemake ra angger dewa bisa nyaksekake Roro Kidul Kanjeng Ratu ing kraton Segara Kidul Roro Kidul kang jumeneng ing kraton Segara Kidul
cacat tali konto manunggal setya Dampyak dinana Sri swarane gumuruh samya rebut ngarsa estu padha rawanya sang nata sak juru-juru ngayahi karya Ayo.